Sampai sugeng sedaya mawon nggih. Nggih. Kene-kene wong ayu nyaketo marang pun kakang diajeng. Injih kang mas, semoga kula aturi pinarak mriki kang mas. Yo diajeng wong ayu. Wosak wektara suwe pun kakang jengkar seko kanak kasatriyan ngemban jauh Rama Prabu supaya numpes rerusuh kang gawe rusak ing praja. Ingsun kangen marang jeneng sira tahayu. Kang mas, semanten ugi kula tansah ngajeng ajeng kundur panjenengan kang mas. Kene lho wong ayu nyaketo marang pun kakang diajeng. Wosak wektara suwe pun kakang ora krungu swaramu. Mbok sliramu coba rengeng-rengeng kanggo tombo salah pun kakang diajeng. Wis kok aten kang mas. Badhe nyuwun tetembang menapa nggih kang mas? Apa wae yayi waton bisa gawe tombo saya ana ing sliraning pun kakang. Injih kang mas. Sampun to, ampun tebih-tebih anginipun lenggah cedak mriki kang mas. Yo cahayu. Pantara
sumping sekali.